sekaring bawana langgeng ulun waspadake kaya Yayi Pramuni Yayi Batari Durga kang sowan ing Kahyang Suralaya kanthi tawan-tawan tangis Yayi Pramuni sakabehing perkara mau ora bisa rampung lamun to cukup kanthi ditangisi bae mara gage matur marang ulun ora-orane lamun to ulun paring duka apa kang dadi rentenging penggalih kita Yayi Pramuni duh kula Bathara Guru selepat anggen kula marak Nabi Antara nuwun duka ingkang kathah iya ora dadi sabab ora gematura kula anggen kula sangoten ngasapa duka kula Bathara Guru menika wonten sambung rapetipun kaliyan putra Dewa Srani putra ulun Dewa Srani ya gini ora gematura Yayi tobat momong dateng putra Dewa Srani niku abote ngungkuli kanggo bumi kula kawuli ngono kawendan samangke putra Dewa Srani pengen nambut silane ngakrami musak lumrahe lamun to putra ulun Dewa Srani kuwi pengen mungkasi jejakane jaran Dewa Srani jejere Narendra Tunggul Malaya putra ulun masih jejaka pantes lamun to sinisian garwa Prameswari Pramuni ora gematura wanita ngendi kang dadi gegantilane ati ulun pribadi kang bakal ndodhok ning Minang Jambe Suru ingkang dados katresnanipun putra Dewa Srani menika menungsa limrah kula boten jibeg-bebeg boten bingung boten linglung ingkang dados panujuning ati Dewa Srani boten wonten sanes kejawi dari saking kahyuangan swarga dharana nenggih Batari Drisana Dukul mangungkung nyanduhan rimang lelena tanpa kahandi wong pilahing sekali bawana lagi ora ana orang legiwa jebul kang dadi gegantilane ati widodari swarga dawana Sidresana inggih kula mila saking ndika kula swanten ngasapa duka kula Bathara Guru kula nyuwun pambiyantu paduka kados pundi caranipun kados pundi rekanipun amrih Dewa Srani menika kasembadan dawuh para kanggo Dresana Pramuni wonten dawuh apa jeneng kita ora krungu kabar kang sumebar pawarta kang Pusparata lamun to Batari Dresana kuwi mau Puspinengku ginarwa pamadyaning Pandhawa Sipermadi ya Harjuna saru dilulu ing ngatasé Dewa Srani kuwi putra Jawata putra ulun pribadi bakal rebut garwane liya ora kena saru dilulu nerang pranatan kang mapah Kahyuan Suralaya
Moragi jeneng Tunggal Balya Nyang Tunggul Malaya paringa dawuh marang Dewa Srani Mupadi wanita liya wae sak liyane Dresanala. Kirang-kirang anggen kula paring piwulang dateng putra Dewa Srani nyatanipun Dewa Srani menika mrung kesulung rasa wiya malah kepara Dewa Srani menika sampun sumpah prasetya lamun to wurung daplaman Dresanala dipun entengaken pejahipun Dewa Srani menika badhe suda sawira. Karing bawana langgeng lah kok malah dientengke nyawane mung perkara bocah wadon. Apa Dewa Srani kuwi ora tau dolan-dolan metu njaba? Apa dikira sing ayu iki mung widodari? Kula piyambake mboten mangertos mongko nyatanipun kula nggih sampun paring dawuh. Widodari mekaten menika katingal ayu menika katingal lamun wedhakan. Widodari kang matang wonten panggung mriku katingal ayu kitingal manis-manis lamun to wedhakan sorot lampu. Ora iki mboten wedhaki sami mawon. Nek menika sampun dados upapaskanipun Dewa Srani. Paduka pukulun menika ingkang dados tiyang sepuhipun Jerana tetembungan anak polah bapa kepradan. Dewa Srani sampun polah pengin pola dhateng Dresanala Sultan Jawa donga ulun. Pramuni. Bathara Guru kuwi ratune dewa. Ulun kuwi minangka payung pengayomaning sagenging para Jawata. Ora ana tumindak ngawur kakugawan. Dresanala wis garwane Harjuna ulun datang saguh misahke medhatke Harjuna lawan si Dresanala. Morage Balya Nyang Ngarcapada Tunggul Malaya turun Dewa Srani kanthi becik. Apa? Anakku nggih Dewa Srani. Lah kok banget temen lakonmu iki nggih ngatasé kowe iki anak dewa. Bakal para pramono widodari ora kasembadan. Dewa Srani timbang kowe mati suda saira pun ibu dhewe sing mateni kowe. Dewa Srani kudu mati saka tangane Permuli yo tak pateni dhewe. Pirang apa sing tak sandang jelas aku iki anak bakal kasebadan boyong Dresanala ora kasebadan. Iso pirang sing tak sandang. Iso meneng apa ora? Iso. Iki mono ana setinggil. Nyuwun pangapunten Kakang Narada. Nggih jadi guru mboten dados apa. Kula niki pun paham kok wadon iki duwe kekarepan kula ya model iki. Kok jabane ora ngene-ngene iki urusane keluarga. Sampeyan ora ngene-ngene karo karo iki. Ya. Lermo. Apa ora gelo jeneng kita bakal mateni putraku dhewe si Dewa Srani. Perkara iki iso dirembuk kata pundi. Bisa muter bukan dawa. Nek jenenganipun foto kula ndak karo gurune mboten saged. Kula ramang iki Dewa Srani Dresanala. Gunane dadi wong anak gelem enake ora gelem anake. Wis rampung leh nesu. Durung. Yen ngerti kanan kaya ngene iki, lara atiku. Ati iki ning dhuwur, lah kok ning isor sing dipuk-puk. Sakit
banget lakonmu jare kowe iki putrane dewa putrane ulun Bathara Guru nyatane kowe bakal kala-kala nganti dadar ora kasembadan wis permuni sira pengdraman yang madhepur ini ukure kanthi becik rembukan sebelah rembukan Ulun Bathara Guru menika mboten saged kala ngranaken dewa srani lan Sanala mboten wonten ginanipun mboten wonten ginanipun paduka ngaku pun dadi ratune dewa ini iya abot rasa ulun ngadepi lakon iki permuni aja nganti ulun kelangan marang putra ulun kang katresnani dewa srani iya tak pinangane apa kang dadi sedyane dewa srani dina samengko bakal ulun dhawuhake kelawan Dresanala dina iki Janaka lan Dresanala bakal ulun pegake bakal ulun pisahke kalamatan alam kanyut sak nyatane ku kanyatan kaki sejatine yen pandemu kuning pangune kang tambo mami dene paduka Ulun Bathara Guru sampun nyembadani menapa ingkang dados gegayuhanipun kang putra dewa srani matur nuwun nggih Ulun matur nuwun iya yen kaya mangkono sranti teng sawetara nggih Bathara Indra wonten timbalan kang adhawuh Rama Wulu marage timbalana swani kadangira Brahma kalenggan dina iki swarana ngasulun iki wis wae dawuh Rama Wulu Soroteng pangkat umur Amadani Jokasaren
Samirana Gurakapan kaget terus menaken putra pun Bromo dupi timbal muter ngarsa Duka Rama Wulud sumbang sungkem kula mugi kunjuk sandhak Duka Rama Wulud Bathara Guru daya gatine ngarsa swamiku aturi babar aturi medal ingkang putra ing swarga dalu kula namung ngangklungaken jaga nilingaken karna Duka Rama Wulud Bathara Guru iya jeneng kita Bromo putra ulun kang tak tresnani usulun tampa jeneng kita ngaturke sembah sungkem mring panjenengan Guru sumurupa marmane jeneng kita ulun timbali mangarsawit jeneng kita ulun timbali nedya ulun dangu babagan kahananing atmaja kita Nini Dresanala ingkang wayah Dresanala king menapa putra kita si Dresanala kang wis palakrama dhaup kelawan pamadyaning Pandhawa si Harjuna iya pangestunipun Duka Rama Wulud Bathara Guru anggenipun palakrama kang wayah Dresanala kelawan pamadyaning Pandhawa menika sampun sawetawis panji udakara sampun setunggal warsa kalenggan menika nalika semanten wayah kula pun Janaka pinatah dening gurunipun Begawan Druna ingen upaya atine geni pusaka pinanggih kaliyan kula lajeng kula paringi kanugrahan pusaka wujudipun Kyai Bramastha kejawi menika Janaka lajeng kula dhawapaken kaliyan anak kula kang wayah Dresanala malah pangestu Duka Rama Wulud dene kang wayah kalenggan samangke sampun nggarbeni pitung candra Duka Rama Wulud wong wilahing kali bawana langking syukur bagi sewu lakuta wayang ulun si Dresanala wis nggerbini pitung candra ngandhut wijine Janaka nanging ing sumurupa lugune anggon kita malakramake Dresanala kawan Janaka kuwi nerak marang angger-anggering kadewatan pranatan ingkang Hyang Suralaya ini jeneng kita suninga angger-anggering kadewatan kang nyebutke lamun ana putra dewa Darbi Atmaja mongko atmajaning mau bakal palakrama luwih dhisik kudu nyuwun palilah marang jeneng ulun Bathara Guru minangka ratu ningkah Hyang Suralaya nanging pagina jeneng kita wani malakramake Dresanala kang tanpa nyuwun palilah marang jeneng ulun Brama ulun mbok anggap apa jeneng kita lali mongko ulun kuwi pengayoman kita Brama waduh Rama Wulud sewu lepat agung Samudra pangaksami babar misang boten enten ceceking manah kula sumedya sing saking kagering kadewatan saking pangertosan kula menika Janaka menika lananging jagat malah kepara Janaka menika dados jagoning dewa ingkang sampun menang garwa widodari seperti kurang sawiji mila kula kumangantun njawabaken Dresanala pikantuk Janaka menika tanpa atur menika dhateng Duka Rama Wulud mila menawi perkawis menika ingkang putra Brama nandhang kalepatan kula nyuwun agunging Samudra pangaksami Wulud ora ana pangapura maneh kanggo jeneng kita Brama Putra Desa Janaka dhateng Dresanala menika sami-sami tresnanipun jeneng kita dikaya apa piye tetenipun
jejere Bromo minangka wong tuwa ora iso paring-paring piwulang kang becik marang putrane ya wayah nuju Dresanala. Dresanala kuwi putuku payahku. Ulun ora ngilake lamun to wutu dewa dawalangan si Janaka. Mula kang saka Wibrama gelem ora gelem Janaka kudu bisa kelawan si Dresanala. Dasaripun nopo? Dasare Dresanala bakal ulun wisuda dadi gelepe widodari Linggabawa. Mung kari pilih siji antarane loro abot katresnan apa abot kewajiban. Yen abot katresnan jeneng kita lereni nggonmu dadi dewa. Nanging isih pengin lestari nggonmu dadi dewa kudu nindakake dawuh ulun iki. Pegake antarane Janaka lan Dresanala. Bromo, Bromo. Apa ulun bathara kados pundi menika ulun? Kowe aja bingung jeneng kita gagap ana rasane ngatimu dhewe. Menengke rasamu, menengke penggalihmu kanggo ngrampungi perkara iki. Aja bingung. Perkara iki rampung panunga gumantung tekadmu, gumantung marang niatmu ya. Yen jeneng kita Bromo abot katresnanmu marang anak, kowe bakal kelangan derajatmu, kelangan kelungguhanmu nggonmu dadi dewa. Piye nak anak? Kosok bande yen jeneng kita Bromo ngeboti kelungguhanmu, ngeboti pangkat derajatmu dadi dewa, kowe bakal kelangan anakmu wadon si Dresanala. Dipikir. Wong kula Narada. Kula kedah kados pundi wong. Tumrapun kula, tumrapun kula iki jejere wong tuwa, Pun wong iki jejere wong tuwa, mestine kudu abot anak. Di kaya apa iki, lha iku kudu abot anak, duwe derajat pangkat, duwe nek anake uripe kocar kacir, uripe anake sengsara gunane apa pangkat derajat sing kok sandar mau. Kosok balune arep uripe pas-pasan anakku tuh padha tentrem uripe kuwi marake ayem marake dawake umur. Dipikir mula aja bingung dipikir ngerti penting. Kula nyuwun pangapura wayah Dresanala nyuwun pangayuman. Wayah punika sampun bacut bobot wijine Janaka ulun. Panjenengan bobot wijine si Arjuna. Gelem ora gelem kudu kok pegake. Lamun to jeneng kita Bromo ora iso pegake Dresanala lan Janaka. Lakon maksake dadi werjet cacing kuwi Bromo. Lur kencang ing alis resang maweh gandrung sabareng kadulu ger moyak bayi begitu papapung bobolo kali june sapa sing gawe pun sewu di guru pun sewu mboten nyono mboten legi wadi guru menika dadi pengayomaning para Jawata malah tumindakipun mboten bener mboten bener menika tegesipun panyoso kinarya bodho
Pangwasa Kinarya Gada kadosa pundi? Dupeh adi guru mriko ratune Jawata. Lajeng tumindak sapenake dhewe sakarepe dhewe. Mriko kula mboten sarujuk kula mboten mathek adi guru. Kakang Narada mboten dawuh. Ingkang dados praku Sumalaya menika Bathara Guru napa Bathara Narada? Mesinipun adi guru. Lah nggih. Ingkang menang Purba Wasisa kahanan menika kula. Syukur bagi sewu Kakang Resi Narada menika sarujuk matur monggo sedaya kula ngaturaken nggih panuwun. Ewa dene boten sarujuk pisahipun Janaka lan Dresanala lamun Kakang Resi badhe kundur mapan wonten suduk kang dal-dal nderekaken kunduripun. Jejere wong tuwa. Lah kok yen sarujuk ngaturke Gunung Pangul ora sarujuk sugeng ndekaken konduripun niku tegesipun adi guru mundhung ngarus dhateng kula. Mundhung adi guru. Nggih, mboten apa-apa. Narada dipecat dadi dewa mboten napa-napa. Kula tak lereng saka rombongan kadewatan mriki mboten dadi sabar. Kula tak metu golek pegawean liyane mawon. Tak lereng. Iki ono apa-apane nganti disalahke Narada kok aja nganti golek kula. Karonan ning kaswase ane margo hamalatun syarat-syarat selikur dina tuh kalau Bathara Guru meskipun ados pekaten menika Adyanto Bathara Narada mboten sarujuk mboten mathuk kok duka kedah tegel tega mentala nundhung dhateng sinten mawon ingkang dados pekawan. Iya. Kabeh mau ngeboti marang putra ulun si Dewa Srani. Yayi Pramuni, wonten dawuh ulun. Mora Gyawatawatana lakune Brama nggone misake Dresanala lawan Si Harjuna. Lamun to mengurus sembadan pisak Morage boyongan Dresanala murid unggul malaya sehingga kawan Dewa Srani wae panuwun pamit paring sing ati-ati wae. Kuminta kados mekaten. Sing kok karepke piye, Bro? Lah kok semune jeneng kita ora trima karo kahanan iki. Nggih, mboten trima kemawon. Jurgatanipun kula menika sampun dipunten. Makape lamun kok wonten kadhipun atari pramodi ingkang sowan wonten yang terpaksa monggo ikut mengalir pulau boten alus.
Ini sampai yang sing akan mandang sejatinya kewajiban yang jaloko mapan kono jagat royo yopo kepala ngatur mapan kono dari karapo kudus senopati banjur kewajiban senopati ngamarto yopo kewajiban itu senopati ngamarto menurut hadis paling pengalaman pun kalau hasil sekali ngamarto bersokat bersokat kayu hidup alim berkat bersokat halus dari Naruto lagi bisa jadi Janoko dadi senopati wajibane ngayuh kamu mongko udawa harus ngancik setahun ngancik samarso kalau dari iki jeneng kita ninggalke negara Naruto malah kantor junjung jeneng makan ora suatu tahun akeh wong kang guru ngamarto kang padha rasa akeh sing padha jare Janoko senopati wajibane ngayuh ibu ora ning bareng promo aman itu dari suatu gawa Janoko nang iku wajibane Janoko iki aku sing ora sampe setuju kok monggo ini ojo nganti ngempet lawan kulo sing para kewajiban dadi senopati ora luwih
sing oh itu elek pun ngopo aku isin mula sing tak jaluk dina iki aja suwen manpan tuan swarga tawa tegal bali nyang namae kok banyu dadi sing ora tinggal Senopati Namarta sing duwe kewajiban ngayomi para kawula negara Namarta. Menapa mboten diri rumiyin kok paring atus mekaten. Menapa lampanipun pembingunipun atus mekaten apa guru. Cepatipun Raden Harjuna menika menapa dosanipun garwa menika. Kaliyan Harjuna mundur Namarta tertentu kula badhe gesangjen makan wonten kaduangan wis percaya marang kula nadyanto jeneng kita Dresana urip ijen ning ora wurunge bakal manggih karahayun bakal manggih katentreman rasane atimu tempur-tempur kados pundi wong nyatane ditinggal bojo kok pergi piye sampun menika sampun kandhut sampun bobot wijinipun Raden Harjuna aku ora itu yen kowe nangis ora itu yen gelo nanging lakonmu ora kudu dilakoni kula mboten saged ngampahi kula mboten kiat kula pomo duka mboten persakaken jabang bali kang mapan wonten kandhutan kula awakku menelakonmu usah kena kandhutan ditinggal bapakmu
mangku kanduhan mangleleno tanpokane yen tantulusa mengko tyahutama sarate selikur dina mengko to bocah ayu kan sini-sini dhewe dobro-dobro dhewe dresana kowe kuwi bocah ayu idodari lho lah kok tangisan turun dalan wis kok tangisi apa umpama kowe nangisi Janaka ora ana gunane diikhlaske wae lungane garwamu kondur negara Ngamarta ora usah kok geduni ora kono adine kudu dilakoni yo nggih ora lagi kok apa kowe kok sumber perkara durga iku dene aku nganti pisah lawan garwaku sumber kira-kira ngalang-alang lakuku aku bakal sumusul Raden Arjuna mundur ing Ngamarta ora usah kok susul negara Ngamarta ora usah dadak wedi dadi lulanjar ora usah dadak wedi dadi rondo umpama kowe iki pisah karo garwamu akeh kok lanang sing gelem randhamu lho Candi kowe iki bocah ayu dasare alus umpama jeneng sira Dresanala tak doke karo putraku Dewasrani Ratu Tunggul Malaya ngono piye kowe bakare durga sing dadi tok sumbere perkara wis cetha wela-wela aku pisah lan Raden Arjuna aku bakal karo putramu sing Dewasrani bakare durga sumurupa katresnanku lawan Raden Arjuna kang lahir terus sing batin donya prating dilan ora ono sing bisa misahke katresnanku kuwi lak sakit lho. Ora tetembungan niting tresna jalaran saka kulina. Mengko yen wis kowe kulina sampun lawan Dewasrani putraku, mestine kowe yo nanduke tresna lawan Dewasrani. Anakku wis tak tari gelem karo rondo. Malah kepara gelem ngopeni jabang bayi sing ana kandhutane. Coba to dipenggalih dipikir. Janaka kuwi keluyane apa wong nyatane Janaka kuwi bojone yo pirang-pirang kowe dadi garwane Janaka yo sing dirabi nomor 7 umpama kowe dadi garwane Dewasrani anakku kowe malah kepara dadi garwa Prameswari sing mbangun sak negara Tunggul Malaya aku ora sulak arang gedhe tulungguhan mula kang sokuwi sumbing kira ojo ganggu gawe marang lakuku kowe kudu manut lawan durga kowe kudu ndawuh lawan Dewasrani upama aku ora manut karo kowe kelakon tak patah dina iki gara-gara gaman aku kok kira wedi yen aku apok mateni kok sengguh aku wedi matimu kok piye durga namun kok kowe arep mateni Dresanala ora kepaten omah tak entengke patiku timbang aku pisah lawan Janaka mati tenan Dresanala aku ora kok
Kapidara pinungasara dening Batari Durga. Eling-eling nalika samono Sang Batari Dusanara ngandhut pitung candra jabang Raden Harjuna. Nalika samono jagat ora bumi getar esos lir minusus. Anyar tumurning jawah riwis-riwis sarwi gondlaruk. Anyar jabang bayi kang wonten kanggutan nyak langsung Bolo Giri. Mijil jabang bayi kakung lewo mencorong sunare. Lamadang hijro pasarean nani wadana murmu kelingan wong timbalan ingkang dawuh Kanjeng Ibu Pramoni amiji dhateng putra kula pun dewa srami abot-abote wong tuwa nuruti sing dadi karepanmu iki Dresana tak kuwasara lah kok jabang bayi sing ana kandhutan iki wae. Coba itu lho kaya mangkene iki terus kepiye coba. Malah dawah kaleresan. Kula saged mboyong Dresana tanpa wijinipun si Janaka. Batok dasar iki bocah edan. Wong jejere ratu kok senengane bojone wong. Gul kaloyo ki prawan ya pirang-pirang. Lah kok senengane bojone kakangmu dhewe. Oh iya kaya ngene iki gawe kirane pun ibu. Sampun to Ibu. Cobi mangan. Lan to wonten dedosan mangkene putra Dewa Srani kang saged nanggel dosanipun. Yen kaya mengkono ora iki boyongen Dresana. Boyonge kang tunggul pawaya. Anele dening perintah Wadyabala tunggul pawaya supaya mbenteni negaramu aja nganti Janaka ngrebut bojomu. Biar tangan gagak bebiak. Kowe lanang ger. Aku mbahmu. Kabeh mau ki sing luput. Mbahmu pun yang yo ger. Kowe njaluk apa? Njaluk mie. Mbahmu ora pertama kali ya. Wis. Lakon kok koyo ngene kuwi sing bayi abang ditinggal wong tuamu kekawu. Putuku bocah bagus. Sumurupa mbahmu iki Bathara Brama dewane geni. Ayo tak golekke kampung ten, tak jadi ana kawah Candra dimuka muga-muga entuk kampung ten.
kudune sapa sing gawe ladara. Sing tak ati-ati sing tak antu-antu. Wis teko ana pinggir kalah Candra Dimuka ini. Bocah bagus. Aja kaget. Ulun Bathara Narada, ulun mbahmu lho. Oh, Simbah. Sapa mau jenengmu? Simbah Narada. Oh, Simbah Narada. Aku bingung, Mbah. Dumadakan aku metu saka sajroning kawah iki. Aku kuwi sapa? Jenengku sapa, Mbah? Sumurupa ya ngir bocah bagus. Reh ning jeneng kita mijil saka wisa-wisane geni. Mula jeneng kita pinaringan bener Raden Wisa Geni, ya Wisageni. Niat rengganing toya Burasri sinami sesotya mahande Wisageni ya Wisageni sing dadi aranku, Mbah. Wis trep wis jumbuh lawan jeneng kita. Banjur aku kuwi anake sapa? Ibuku sapa, bapakku sapa, Mbak? Iki rada repot iki. Ngene. Mbahmu Narada ora meneng ngandharke sapa sing dadi wong-wong iki. Sing ngerti wong tuamu, bapakmu lan ibumu kuwi ora ana iku kejaba para dewa ingkang nyuwangan Surawaya ana. Para dewa kuwi sapa? Budalanya kahyangan. Mengko ning kono isine para dewa kabeh. Dewa-dewa akhir titine nganggo jubah. Nganggo surjan putih. Nganggo dengu-dengan nganggo sepatu lagi. Oh, nganggo jubah, nganggo sepatu kuwi dewa. Kuwi sing ngerti jenenge wong tuaku. Pancen koyo ngono. Ku dewa-dewa kok takoni. Nek nganti dewa-dewa takoni ora ngerti wong tuamu, taboki kamplengi wae bisa geni. Bawono langgeng ana bocah bayi wingi sore munggah kayangan sapa tambah karo aku jenengku Wisageni nganggo jubah nganggo sepatu kowe golongane dewa iya ulun Jawata ulun dewa jenengku sapa Bathara Penyarian carek kowe juru tulis kayangan Timas kebenaran aku ketemu kawan dewa aku takon Wisageni bakal takon apa? Kowe karo dewa jangkar ora basa ora ngerti tata krama kowe takon apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho, lha kowe iki anake sapa? Karo wong tuane dhewe kok ora ngerti. Kowe ngerti apa ora? Ulut batan ngamuningani kaplengi wae.
golongane dewa. Wong ilang ing sekaring Bawana Langgeng. Ya ulun Jawata ulun dewa. Sapa jenengmu? Bathara Indra. Kowe kuwi sapa? Tetah pantah ora nanduke basa malah kadhak tanganmu ana ngarepaning dewa. Jenengku wis sanggeni. Tipas kebeneran aku ketemu kalang kowe. Dewa Bathara Indra. Aku arep takon. Takon apa? Sing ukir jiwa ragaku sapa? Sing kok karepe? Lho, bapakku ki sapa, ibuku sapa? Lah kowe iki anake sapa kok malah takon wong liya? Oh, bocah duraka. Ora ngerti wong tuane, kowe ora iso ngaturke sungkem, ora iso ngaturke dadi karo wong tuane. Oh, dosa. Dosa. Mulane aku takon karo dewa ki aku ora ngerti. Upama aku ngerti wong tuane, aku ora takon karo kowe. Kowe ngerti bapak ibuku apa ora? Ulun datang ngawuni-ngani padha wae kaplek kowe. Gawe geger anake sapa iki? Anake sapa iki? Upama aku ngerti wong tuaku aku ora bakal takon karo dewa. Kowe nganggo jubah, nganggo sepatu dewa. Ulun Bathara Brahma. Sapa? Pisang iki. Lah kok ngamuk Bunggara Kayang Suraya kaya pundi? Dewa-dewa tak takoni aja ora ngerti. Kowe takon apa? Bapakku ki sapa, ibuku sapa? Kowe iki aneh. Aneh piye? Kowe dhewe ora kok takon wong liya. Mesthine dewa ya ora ngerti. Lah kowe ngerti apa ora? Ora padha wae. Dewa. Padane gendruwo bocah kok sembrono. Lah kok mengengeh dhewe? Kowe dewa sapa? Ulun Bathara Yama Dipati. Ulun dewa sing tukang jabel nyawa karo jabel utang. Kowe sapa le? Aku wis sanggeni. Wis sanggeni lah kok ngamuk. Dewa-dewa kok kampleng kok jotosi kok dogani. Lah dewa kok do bodho-bodho. Tak takoni ora iso do wangsulan. Lah pitakonu apa? Aku takon karo kowe kudu iso wangsulan. Lah ya kowe takon apa? Bapakku iki sapa? Bapakku iki sapa? Mbok wani modar aku ora demeni mbokmu. Kowe iki dudu anakku. Kowe aja ngaku-ngaku anake Yama Dipati. Lah kowe iki ngerti ora? Ngerti piye? Ibuku sapa, bapakku sapa? Yen kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti. Padha wae.
Ngerti bapakku ibuku ora ngerti tak kampleng iki. Wah, kok sapa kuwi? Kowe dewa sapa? Aku kira dewa. Aku kuwi dalang. Dalang. Dalang wayang kulit. Oh, dalang. Jenengmu sapa? Isi ke channel. Tak kira nek dewa. Lah kok nggo sepatu iki mono selop. Lah kowe ngerti ora? Bapakku karo ibuku sapa? Kok takon perkara ibumu aku nek karo cah wadon iki ora pati ngerti. Nah, dan aku iki dalang nek karo cah wadon ora tertarik. Tenang ora? Panggane kok ngeyel. Kok ngapusi degelmu ngocok dulu. Kowe yang pengen takon bapakmu sapa ibumu sapa takono karo ratune dewa. Ana ratune? Ana. Wong aku dalang aku sing nyekel gancaring cerita njero. Ratune dewa jenenge Bathara Guru. Bathara Guru? Anggere dewa tangane papat. Kuwi jenenge Bathara Guru takon ora ngerti jotosi ora apa-apa. Oh ya wis. Matur nuwun yo Pak Dalang Sigit, matur nuwun. Ndak ambune. Apa kowe sing jenenge Bathara Guru? Wong wilah ing sekaring bawana langgeng. Ana bocah cilik gawe kisruh. Ora basa karo wong tuwa. Jeneng kita kuwi sapa? Aku wis anggeni. Wo wis anggeni dadak lakonan bareng. Lah dewa-dewa kok jotosi ngamukku nggo ana nganti ana apa? Lah dewa-dewa kae padha bodho tak takoni ora ana sing padha weruh. Takon apa jeneng kita? Wong tuaku yo gini. Sing ukir jiwa ragaku to bapakku ki sapa, ibuku sapa? Awit aku ora ngerti kok aku karone ora ngus pangkayan takon karo dewa. Lah kok dewa ora ngerti iki banten. Tak jotosi kabeh mau. Apa iki piye? Wah, rajem. Lah yen iki ratune dewa, aku percaya. Nah, kena perang. Kok duka pulun Bathara Guru mesti pirsa. Bapakku sapa, ibuku sapa? Oh, pilah ing sekaring bawana. Pelanggaran aku jane umumke. Nadato ulun kuwi ratune dewa. Ini akan dihapus setelah 30 hari karena perubahan. Yen jeneng kita wis pirsa sapa wong tuanira. Aja dadi atimu ulun datang ngamuni-ngani. Tegese datang ngamuni-ngani kuwi ulun ora ngerti, ora weruh. Padha wae kok.
kok pak pong bobol kanjute sapa sing gawe. Wis cukup ngerwi sanggeni cukup. Mbok tinggal. Para dewa jebul tinemune kabeh padha ora weruh, padha ora ngerti sapa sing mikir jiwa rakamu. Mbok tinggal lho. Iya, Mbak. Ya yo. Jebul tinemune para dewa mau padha bodho-bodho. Mulane sing duwe. Lah kok Simbah Narada utusan aku takon karo dewa ngerti bodho kok takon. Ngene. Rene para dewa ora ngerti sapa wong tuamu. Prayogane jeneng kita wis anggene tumurun ana jagat raya ana Ngarcapada. Mudhun ana jagat raya. Takono lawan titah ing Ngarcapada. Takono karo para menungsa ing Ngarcapada ing jagat padang. Yen ngono menungsa luwih pinter tinimbang dewa ya, Mbak. Ya durung karuan. Menungsa iki ana sing pinter, ana sing bodho. Ana sing sregep, ana sing keset. Liyane dolatan ning panggung nanti ya penak lah ya. Deloki mengko tambane lak ngambang dhewe. Aku kudu nang Ngarcapada takon sapa? Ya takon sapa wae sing ketemu nang jagat raya. Yen menungsa tak takoni ora do ngerti, yen ora ngerti kok taboki ora apa-apa. Pun pamit, Mbak.
Rancampo samyong ngalir kadit wileting godo Dayu Agung mencang ide bencang saji ide Ladinyo kali wis Trasta Surawilaga kaya buta sing ngoreke Kula nuwun sinuwun Prabu Dewa Srani Baya Gatine karo swami siswanipun ngabdi kepatihan kula pun denta yaksa kadung dawuh sinuwun Kakang kabeh denta yaksa lan kabeh wae para wadyabala ing Tunggul Malaya sumurka lamun to kalenggan samengko ora suwe meneh panjenengan ingsun bakal dhaup palakrama lan widodari kahyuhan swarga dawana ya kuwi Bathari Dresana malah kepara widodari swarga dawana mau tak boyong mapan ana keputren Tunggul Malaya kene Padha mekaten siyos Paduka Sing Prabu Dewa Srani palakrama lawan widodari swarga dawana sida kang mati kabeh wis padha nyekseni kabeh wis padha pirsa lamun to Dresana kuwi randane Janaka kula kangsa kuwi kowe lan kuwi kabeh tak perintahke dina iki Tunggul Malaya benteng ana sing kandel jagang ana sing jero aja nganti Janaka sarwange para Pandhawa mlebu laladan Tunggul Malaya sapa wae sapa lamun to didikapno Tunggul Malaya ora kena mlebu ana tlatah Tunggul Malaya ini. Iya. Lamun to tetelo kados mekaten kula sendika mestakaken dawuh. Lajeng benjang menapa kawiwitan ngreksa betengi Tunggul Malaya. Besok datang ngeteni apa budal dina samengko. Mestakaken dawuh sinuwun. Enjing bidal gumuro saking jroning raja kunging kang bala kuswa obro bosanan
beleguk. Coba kumpak sudah jiro lumpat mono itu walu. Pak, maju pundake melu maju. Mundur pundake melu mundur. Kamera arah ke sinden. Oh, ben ketok beleguk. Awas. Jiro lu ya. Oh, iya. Ketok do beleguk. Coba aku pengen kembelegukane utari. Kowe kanca-kanca ora ngerti belegukmu iki. Oh. Batukmu kok saya nonong dur. Oke, beleguk, oke, siap Ri? Siap. Asik. Awas tak hitungin dulu. Jiro lu ya. Beleguk entuk ning gerakane kurang osek. Iki tak goleke sing beleguk tur osek. Mbak Eni, ayo. Tunjukkan kebelegukanmu. Oke? Eko. Oke. Oke. Awas, Dik. Siap, Dik. Awas, Dik. Jiro lu ya. Asik. Gue ambil beleguk kok aku otomatis latih. Terima kasih atas kebelegukanmu.